Purno mau serat kekancingan kalajengaken sabdo wisudan ingkang badhe katindaken dening pangarsa Dewan Pengurus Wilayah Permadani Jawa Tengah Bapak Supriyanto SKM Mkes pramila katur dumateng Bapak Supriyanto SKM Mkes sasana miwah swasana kula dherekaken sumangga. Katur dumateng para tamu, katuran jumeneng. Nuwun. Kanthi ngunjukaken puja pujiastuti syukur. Kunjuk wonten karsanipun Gusti ingkang hamurbeng dumadi kula minangka suhing Permadani Jawi Tengah piniji dalah tinanggenah hamisuda panjenengan sedaya para siswa Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Pati bergada kaping 3 ingkang mapan wonten ing Pendopo Kabupaten Pati. Inggih awit saking menika panjenengan sedaya kula aturi hanjubuhaken cipta rasa karsa daya dalah karya panjenengan awit wiwit dinten menika Minggu Pon katiti surya kaping gangsal Juli warsa 2026 panjenengan sedaya wiwit lumebet wonten ing tumapaking gati badhe hangayai jejibahan ingkang sakalengkung amrat nun inggih angka setunggal panjenengan saged tansah hamemayu hayuning sasama angka kalih panjenengan kedah saged dados juru lados ing bebrayan ingkang sae janggep angka 3 sadengah pakaryan panjenengan saged tansah anggremenaken tiyang sanes kanthi linambaran rila legawaning manah saha kersa tansah handudah mekar saha ngrembakakaken kabudayan tetilaraning para leluhur nun inggih kabudayan nasional dumateng sedyatama panjenengan ingkang sae kula pitados Gusti badhe tansah hangijabahi. Kanthi menika panjenengan sedaya kula wisuda. Nuwun. Purnaning sabdo wisudan sumusul prasetya Trinity Yogya ingkang badhe dipun pangarsani dening Ibu Nesya Wulan Setyaningsih SPD dene jumenengipun kaapit dening Ibu Naryati dalah Ibu Yunia Hardianti Indri Wisundani SPD. Trinity Yogya hamemayu hayuning sasama dados juru ladosing bebrayan ingkang sae sadengah pakaryan sageta tansah ngremenaken tiyang sanes
lancaran Permadani Kuncoro. Permadani binuti mure lestari Pertamu katuran lenggah.